mempersembahkan video kakak lucu. Selamat menonton. Dek Manun, Mbak, emang sampean wis belanja ta durung? Durung aku rapi sudah kok mau duit ning ndi mau. Ya wis deh, ora apa-apa, iki perlengkapane ya cukup kanggo rong dina kok. Piye, Mbak? Warungmu saiki ana kemajuan ta durung? Ya wis ngene iki, Dek, alhamdulillah. Sing penting iso ge nyangoni kowe. Ya wis, Mbak, alhamdulillah tak iwangi dodolan ya, Mbak, seperti iso tambah rame. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Es kopi mi. Mbak, sapa iku kok bening? Ya iyalah, rumangsamu kowe, butek. Ngece, ora padha kuwe no. Ya ora ngece lah, ngepasno wong kenyataan kok. Beli baju batik di Swalayan. Ada gadis cantik. Boleh dong kenalan? Halah tak gayamu sok pantun, kaya iso pantun harang. Kopi apa iki, Bang? Biasane es kopi mi sing spesial. Halah kopi mi kaya spesial. Dede iku lho Bang cetok dhewekno kopi. Nggih, Mbak. Monggo, Mas. Oke. Wah, nek sing ngedeli ngene terus yo cocok. Kowe cocok, aku sing ora cocok. Mbak. Aan karo Udin wis mara meneh. Lah rumangsamu aku ibune. Wah, anu telepon iki. Halo. Oh iya, Bos. Piye saiki? Oh iya. Yo tak ono, Bos. OTW. Mbak, kok dhisik ya? Aku tak mari bosku dhisik ya. Kok tak bayar? Halah cek utang terus, Kok tak kei tenang ta? Bang, apa mindi bang? Ayo orang ngopi. Oh iya. Agar mau dhisik, aku tak mari bosku dhisik ya. Assalamualaikum. Kopi, hei. Kopi, Mbak. Kopi apa Mas Aan? Mbak, kopi ireng. Siapa iku, Mbak? Adikku Aan, piye ke perkenalan? Kok beda ya, Mbak? Beda piye maksudmu? Ayo aku ra. Iki Mas kopine. Oke, Mbak. Hehehe, ngeti. Kene ke naksir. Ora bakal tekeno kowe. Kowe anugrah kene musibah. Aja ngono, Mbak. Sing jenenge jodoh kok ora ono sing ngerti. Nek ancen jodoh mesti kepaling gunung kepaling segoro, bakal mesti ketemu. Uga sebalike, masya runtang-runtung, gondang gandengan, rina wengi kaya prangko. Bakal mesti pisah. Leh, tumben omonganmu kaya wong waras. Ora waras yo ora tekan kene to, Mbak. Mbak, aku tak ning mburi sik ya wis isa. Yo anggere sesa. Utangmu kapan nyaurean? Tenang, Mbak. Tak ngopi sih, Mbak. Ngenteni gajian, Mbak. Nah iki lho deloken utangmu semenake. Iki bonku dhewe ta, bone sak kampung iki.
Sahur, ki pengen aku bangkrut aye. Ya mbak, iki total saya tak sahur. An lagu lama ngomong ngono kok terus. Ya mbak, saya tak sahur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soto mbak? Soto kene bakul kopi kok soto. Hush, ayune ja. Aku ayu ra ya wis suwe no Mas. Ora kowe, Mbak. Ojo GR ta, tapi iku lho. Kenalan dhewe ah. Mbak, namanya sinten, Mbak? Ainun Mas. Melihat kamu itu seperti lihat kamera. Bawaannya pengen senyum terus. Iya. Kira kopi, Mbak. Gebek pikiranku. Dek iku lho, Mas Udin gawena kopi. Ini Mbak. Iki Mas. Kena wong ayu, pikiranku langsung plong hilang pikiranku. Wes, Mbak, pira? 10.000 Mas. Susah, Mbak. Wah, jadi 7.000. Mbak, kurang 3.000. Lah 10.000 tapi 7.000 piye ta? Ya catat biasa sih. Mbak mau di apa totalan ke aku? Mbak di apa totalan ke aku? Mbak lagi nunggu Mas. Walah. Oh ya wes Mbak, iki es coffee mix piro Mbak? 3.000 Mas. Ngene iki kita ambil wong liya. 3.000 ora apa-apa Mbak, tapi tak ambil aku. Sak gelas ngene iki, mbok yo 30.000. Ya wis Mas, 30.000 ora apa-apa. Lah iki mau aku jekok brownies. Iki brownies siji piro Mbak? 1.000 Mas iku brownies-e. Ngene iki tak ambil wong liya, 1.000 ora apa-apa. Tapi tak ambil aku. Ngene iki mbok yo siji ngene iki 10.000. Ngono ya Mas. Iya. Ya wis Mas, nek ngono jumlahe 50.000. Piro Mbak? 50.000. Heeh. Nah, Mbak, ini ki salebar susuke rak sabeno, Mbak. Iki kanggo aku Mas. Oh iya, tambah sampe ya. Ya wis, makasih ya Mas. Ngipi apa aku ndek bengi entuk duit. Ngene iki sing jajan ngene kabeh ya gatok. Mbak, dek mau mas-masan sing durung bayar ya duit aku 100. Susuke malah kon gawe aku. Ya alhamdulillah Dek, iku rezekimu. Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi. Gembora naik kok kucing. Tenang, Mbak. Dina iki, utangku bakal tak sahur kabeh. Tak iso, saya tak kei duit langsung. Gaya musian, lambemu ketabrak pesawat petor. Wes, tenang. Total, Mbak, saiki. Tak hitungi ya, kawe 2015 sampai 2020, kabeh jumlahe 2.700.000. Mbak, saya punjul 700 sih. 2 juta genep-genep gini. Ya, sing 700 diskon kanggo kowe. Ya, Mbak. 2 juta. Ya wis matur suwun. Ngono mbok ya tuku dompet an. Ora ono, Mbak, onone ku kresek. Tabele sih, Mbak. Ya wis. Kopi, Mbak. Jadi Nudin, Mbak, warungmu mau jabe-jabe apa sih, Mbak? Masa aku mene ae. ngawur, warung iso rame ngene iki. Lho deloken wonge ayu nek kok ngene. Ngandel ngewarung koyo ngombe pil. Tak iso. Sedina ping 3, esuk awan bengi. Si ra apa-apa. Idep-idep nyawang Mbak Ainun. Tapi dene nyawang kowe sepet, Din. Masamu apa? Sport. Santai, Din, guyon, Din. Lah ya, Mbak, tak balik. Kalau tuli kopi, Dik. Mulai.
Bang, ngopi Bang. Ayo lah, aku dari ngorono kok. Ayo. Karo nyawang ayo. Aku mau lho. Gini perhatian Mbak Aino. Kopi regane 3.000. Tak kei rego 30.000. Gorengan loro, regane kan 2.000. Tak kei 20.000. Dibayarku 50.000. Tapi tak kei 100.000. Ora tak kau. Susuk tak kan PDE. Perhatian Aino. Ngono ya. Ya ora, lek piye? Utang. Tak kurang juta. Sebagai kabeh. Nah, Bisa ya kemana ya? ayo lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi, Mbak. Kopi terus, warung apa tutup? Iki aku pengen ngopi ya, Mbak. Malah orang melayani. Lagi jam piro? Kopi terus. Jam podo wingi. Wis pe tutup. Iki lho, adikku pengen sesuatu kanggo kue-kue. Kata ide apa yang hadiah aku? Ora isoan. Mesti dia pengen hadiah aku. Masa duitku mau paling akeh. Mesti hadiah aku. Aku bayar 1 juta loh. 5 tahun tak kei kabeh. Lah aku wae es coffee week mau tak bayar pira? 30.000. Brownies sijine 1.000, tak kei 10.000. Nek ku ngai pira? 100.000. Piye? Kayak iku lho do ngomong apa? Ngecepres ae. Iki lho adik pengen ngomong. Mas Aan, Bang Cetot. Iki lho aku pengen iki. Kanggo wong loro ya. Apa iki, Mbak? Duh, jangan hajatan, Bang. Oh, iki undangan nikah. Masa? Berarti iki bae rapi-rapi. Waduh, ya kira gato. Sabar yo Mas, Bang. Sesuk teko yo melu iring-iring. Acur, acur, jubit lo.